Jaya Sena. Heeh, Mbak. Eneng apa? Bledhok mampak-mampak lebur kasabut ing angin. Apa ana krae banteng karo mansan? Ora. Lah eneng apa? Kae, Mbah, tontonan. Putu-putumu perang. Putumu do perang karo Prabu Sawarka. Lho, Prabu Sawarka? Oh, ngakune kabar sing tak tampa isih putune Simbah Ndorowati, anake ya kuwi Prabu Bomo Narakasura. Lho, lah kuwi padha karo putuku dhewe. Lah iya. Ning jarine arep ketemu karo Simbah Ndorowati, arep mudi tuwuh males lara wirang karo sedane wong tuane sing dikandhakke sing nyedani Simbah Ndorowati. Terus dheweke karo putu-putu Pandhawa nalika semana kalah mundur ning bareng dheweke nggunakake daya kemanden. Kabeh putu-putu dicokot padha ngletak bawa iblis nang karepe dhewe. Kira-kira ora ana sing nandingi karo si Sawarka. Ora ana, jare Simbah biyen dek enom nek ngamuk medeni. Ya Mbah, saiki mumpung tuwa ngamuk. Aku tak weruh dibuktekke putumu ya pengen ngerti. Kowe men weruh mbahmu ngamuk, pengen. Sawangan to, Mas. Aku biyen wis muni nesu ora ana sing wani karo aku Jaya Sena. Hei, Sawarka, kena deleke apa ora kowe bangsat? Ngagung mugi ngayomono marang projeng ngastina sak kukupanipun Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Dwaraka jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat Mingge yayi. Sakarengan bombong raos sing manipun ing Raka Indrawati dumbi kula tampi balanipun kadang kula Yayi Prabu Kalimataya ing Astina. Asung paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ing Raka Kunjuk Sandhapada paduka Yayi Prabu. Kadang kula Yayi Prabu punta ing Astina. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Sri Bathara Kresna kawula nggih sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing Dwaraka dinten sak mangke menika yayi miwa Koko Prabu duwin penemban curiga nata sawetawis rawuh jengan dika kakang penemban ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Purwaja Ngastina kakang Pramban curiga nata jagat wajisaning Bathara Wayah Bathara jagat Patih Indra Jala Dewaku yayi tansah pinayuwaning kawidadan ing sami kula sawanipun ingkang raka ing Cemara Sewu tansah pinayuwaning kawidadan ing sami kula sawan kula tebih saking rubida namung kepareng ing raka ngaturaken pujya astawanipun ingkang raka mugi kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Astina Koko Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Koko Prabu Baladewa kula pundi sarta sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantu ngarsa paduka Yayi Kalimataya Kresna kakangku aku ngaturake basa aku katuro Kresna kakangku kadangipun kakang Yayi Werkudara ya tak tampa siadi ngabektarepun kakang ora liwat pangestu nipun kakang Tampanana Yayi Banjar Jungut la gegem dadi age jimat curiga nata kakangku aku ngaturake basa aku katuro ya Werkudara
Siadi ngaturke bekti kawan pun Kakang wis tak tampa raliwat pangestuning pun Kakang tampan ana. Dah gegem dadiake jimat prayoga mung ngene padha lenggah. Werkudara ya kurang-kurang kepenak. Yo, Werkudara. Kaya wis prayoga wapaning pun Kakang ngono ing datu ya Projeng Astina. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Sri Bathara Kresna, tuwin Koko Prabu Baladewa. Ya ya Arjuna ndak tampa. Pengestune pun Kakang tampan ana. Yo Janaka ndak tampa. Ora lihat pengestune pun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Ya ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak. Yo Janaka kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ning Projeng Astina. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Iya ya. Ya ya dipati naku lan Sadewa wis ndak tampa, pangestunipun Kakang tampan ana. Ya, nek kula Sadewa. Wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Nyuwun ampun pasang kaliman tabi trebine kula duni dumawa ing tawang toang. Koko Prabu. Sepinten kula kalepatanipun ingkang rayi. Dene kula wantun hamboyongi dateng rawuh paduka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna tuwin Kakang Penemban Curiganata wonten ing negari Ngastina titik lenggan sak mangke. Mboten lega raos sing manah menawi dereng wonten wiyos sing pangandika paduka keparengan Udirna sih samudra pangaksami dateng ingkang rayipun Puntadewa. Ingkang wantun cumalena amboyongi tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih wonten madyaning negari Ngastina Koko Prabu yai sumengko anggen kula ngabiyantun rasa paduka yai Prabu Kalimataya ing Ngastina mboten wonten ing gumana musik pengajaping manah kula daya-daya ing ngroko nampi sabda timbalanipun Arindra ing Ngastina wonten menapa dene kadengaren teka paduka ngawontenaken pepanggihan ingkang benih kelanadat ingkang sampun menawi kepareng kawan dari yang kata itu pun ngababarno nangnya menawi adi itu meraping puro kadang senono monggo kalau kan dimanjing sak lebat ini kedaton pepanggian catur netro kawan ini ngeroko ing Dorowati Yai Prabu Kalimataya Yai Prabu Punto tebih saking pertapan ini gerujukan sewu ini yang wigati namun Mas Tuti dateng sabdo tomo nali tuling Ngastina botong ngomongin kegumono musik manaipun ingkang ngaraka pun Curiganata kejawi kula nampi sabdanipun kadang kula Prabu Kalimataya negari Ngastina mriki ingkang saking menika daya-daya kula cemadung dawuh ingkang ngaraka ing Cemara Sewu nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tawa paduka Yai Prabu Kalimataya ing Ngastina Yai Prabu Puntadewa anjrah ingkang muswita Asirin samirana mre sekar kadu
sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono koko prabu dinirik lenggan sak mangke kluwan penamboyo ngirawuh paduka kanjeng koko prabu esti ning manah namung badhe ngaturaken gegembolaning raos ingkang sawetawis sampun rembak kalian para kadang koko prabu sakpurnaning Barata Yudha Jaya binangun Kurawa sampun ludes keles tanpa sisa guguripun kanjeng koko prabu Duryudana satemah negari Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun Puntadewa sakadhang namung semantena wiwit rumiyin mila kula sampun munjuk atur ngersa paduka kanjeng koko prabu bilih perang ageng Bratayuda menika mboten sarana anggen kula milik dhateng kadonyan tuwin derajat pangkat negari Ngastina namung netepi darmaning titaswanta ingkang sampun sinambiran kewajiban inggih menika ambrasta angkara murka ingkang kanyatan kamurkanipun Kurawa sakadang kadian menika mboten saged sirna menawi mboten sareng kalian ingkang sinandhangan nadyan kanthi kepeksa ingkang rayi ngawontenaken perang ageng Bratayuda berkah pangestu paduka kanjeng koko prabu nadyan Pandhawa namung gangsal ewadene saged amangrurah satru murka inggih menika para Kurawa satemah tumpes tapis datan posiso negari Ngastina wangsul dateng pangwaosipun Punta namung koko prabu gandeng kula menika sampun teladuk yuswa kula menika sampun boten milik dateng derajat pangkat miwah kadunyan mila nadyan tembe sawetawis anggen kula ngraosaken kamukten negari Ngastina dinten sak mangke koko prabu kula sampun sarembakan para kadhang bilih kula medya lengser keprabun kula ngedya ninar kamukten menika kala wau tuwin negari Ngastina menika badhe kula paringaken dhateng putra wayah para Pandhawa koko prabu ya jagat mangestu kula wayah Bathara jagat nuwun sewu yayi sawetawis ora dikejut raos sing manahipun ing Raka Indrawati sasampunipun maduka yayi prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau saestu kumesar manahipun ing Raka Indraraka krana saking menapa negari Ngastina ingkang dipunrebat sarana utaing ludira pecating nyawa ewadene sak mangke dereng dangu kemawon anggen paduka lenggah dampar keprabon ing Ngastina tumuntun sak mangke badhe lere keprabon apan mekaten koko prabu menapa ing sampun dawaken kan para kadang lan semunipun para kadang ugi sarujuk kan pemanggipun ingkang rayipun Kalimataya yayi kula wonten timbalan ing ngadhawuh jernyatanipun menika sampun sabdanipun Alindra ingkang boten kenging wolawali malah samangke sampun wonten miyos sing pangandika yayi prabu wonten ing madyaning Datulaya kan mandhe sampun kapireng dhateng sakathaing para nayaka punggawa ingkang sami ngabiyantara madyaning pasewakan menika mila babakan perkawis menika kedah dipun lampahi inggih koko prabu mila kula badhe nyuwun pangandika paduka kanjeng koko prabu sinten ingkang trep minangka dados nalindra wonten negari Ngastina koko prabu Baladewa nggih kakang Curiganata prisa piyambak bilih yahi Kalimataya Ngastina nedya lengser ke prabu lho la iya pun kakang malah lagi mikir ing ngatasé lagi sedina dadi nalindra negara Ngastina lha kok wis lengser ke prabu mongko dawuh yahi prabu Kalimataya sapa wae diwenangake minangka dadi nalindra ning negara Ngastina Kresna wonten maring dawuh yen miturut kadhangmu ing grojokan sewu dudu sapa-sapa ingkang pantes lenggah dampar keprabuning Ngastina kejaba peranganing para Pandhawa apa Werkudara apa Janaka apa Nekula apa Sedewa sabab dikepiyekno wae Werkudara Janaka kuwi melu ketayalan ngrebut negara Ngastina saka tak pangwasaning Yai Prabu Duryudana mekaten kok Prabu ya mula wektu dina iki sapa kadang Pandhawa ingkang mbok tanting gelem ngenteni sarta lenggah dampar keprabuning Ngastina Werkudara iya Yayi Prabu Kalimataya bakal lengser keprabun apa Yayi bakal gelem minangka dadi ratu ora Werkudara Baladewa kakangku iki cekak aos nggonmu munjo atur saling Yayi Kresna kok kowe ora kepengin gelem dadi ratu monggo Yayi Kalimataya wis pasrah perkara negara iki marang sapa wae yen Werkudara sing dadi ratu ning negara Ngastina pranatan Ngastina bakal rusak lho bakal rusak dasar mopo aku kuwi duwe hukum dhewe
monggo aku ora tau manut pranataning hukum negara yen hukum dipasrahke Werkudara. Sapa sing utang nyawa disaur nyawa, sapa utang getih disaur getih, sapa utang bondo kudu disaur bondo. Monggo hukume Werkudara ki mateni. Kuwi dadi pegaweanku saben dina, sapa sing luput tumraping negara ora sandhata kakian gunem tanpa guna. Yen dipasrahke Werkudara mesti bakal tak pateni. Yen aku dadi ratu, monggo aku ra iso tata krama, aku ra iso unggah-ungguh. Ratu wis sinudarsana dening para kawula. Nalindra kuwi dadi patuladaning para kawula. Yen ratune ora iso ndodhok, ratune ora iso lungguh, ratune ora iso tata krama, apa ora rusak negaraku luwih-luwih babagan hukum. Yen aku gunakake hukume Werkudara suwe-suwe bakal entek. Kawulaku mergo padha luput tak pateni, mergo padha luput mesti bakal nampa pahukuman saka aku. Oh ngono ya. Ora ya bener ngono kok. Hukume Werkudara kuwi mau mateni marang sapa padani, yen luput mesti dipidana pati karo Werkudara, mergo kuwi dadi pambeganing Werkudara. Yen nganti dadi ratu mesti ora payu kok kedadiane. Monggo Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh. Monggo Werkudara kuwi utawa Nalindra kuwi dadi patuladaning para kawula. Yo. Mulyan kowe ora gelem dadi ratu wis bener. Kanthi dasar karo mengkono, kowe wis patut yen to ora perlu dadi Nalindra negara Ngastina. Kaka Prabu. Nggih. Menawi Werkudara mboten sagah minangka dados Nalindra wonten negaring Ngastina, sakmangke namung kantun setunggal. Inggih menika calon lenggah dampar keprabuaning Ngastina. Mboten sanes kejawi namung kadang kula pun Arjuna. Dhisik. Dhisik. Mula sing tak tareni mau Werkudara dhisik. Mergo nek nganti kowe nyalonake Janaka dadi Nalindra negara Ngastina, aku sing ora mathuk, aku sing ora gathuk. Liripun kados pundi? Ya bener, Janaka kuwi wong kondang kaluka. Sapa wong jagat iki sing ora ngerti karo Janaka? Dasar langit jagat lan curing bawana, turta kesinungan Dewa Sura Sekti kalintang jayaning perak. Janaka kuwi kadigdayane ngedap-edapi. Mula negara nek dicekel Janaka bakal tentrem, mergo negara ora bakal ketekan parang muka. Ora ana wong sing bakal wani jongkeng kawibawane Janaka yen Janaka dadi ratu. Inggih. Ning eleke sisi. Awonipun menapa? Prawane rusak kabeh. Liripun ngados pundi mekaten? Lho, si Adi apa ora ngerti ya? Coba to gagasan. Janaka kuwi wonge tukmis. Monggo Janaka kuwi wonge nglono. Tegesipun ngono kados pundi? Tegese nglono kuwi Janaka ora tau betah ning omah. Seminggu neng omah, telung sasi minggat. Sesasi neng omah, setengah tahun minggat. Kuwi pambegane Janaka. Mongko kuwi wis dadi watak. Watak iki beda karo watuk. Yen watuk kuwi ditambani mesti mari. Yen watak kuwi bakal ginowo tekaning pati. Inggih. Lah mongko nek nganti Janaka iki dadi ratu lenggah dampar sesasi neng kedaton, telung sasi ninggal praja. Telung sasi neng kedaton, nganti setengah tahun ninggal praja. Apa ora bubras langkah kahanane negara Ngastina? Luwe-luwe yen Ngastina kuwi ning tukulane wong sing ayu, wong sing apik, wong sing becik. Janaka kuwi ora tau gelem keri. Monggo aku gagas Janaka kuwi rambuté wis werna loro kok. Anggere ning wong wedok kok ngincenge. Nggih, Kaka Prabu. Lah kuwi dasar kanthi kaya mengkono aku ora cocok, aku ora mathuk, aku ora gathuk. Kaka Prabu. Menawi mangke kula sampun dados Nalindra kula mboten kepengin rabi malih. Belgedes. Kaya ora ngerti pambegamu, hm? Kaya ora ngerti watakmu. Kowe matur kaya ngono ki ngarepe mun kakang kuwi ra ming digo abang-abang lambe. Ning jane kreket-kreket lan karekatmu ora kaya ngono kuwi. Niatmu ora kaya ngono kuwi. Wis to, saiki tak itungi, bojomu ki pira? Nggih. Kathah. Mongko wong dadi ratu kuwi entuk mengku garwa pira wae. Wis nek kowe dadi ratu mesti tambah. Nggih. Mongko anakmu ting klecek ning ndi-ndi? Nggih, Kaka Prabu. Nggih. Menawi kanthi dasar mekaten kula mboten dados Nalindra kemawon mboten menapa-menapa. Tur dasaripun tasih kathah wayah Pandhawa ingkang sembodo. Tuwin tasih muda. Tasih saged ngulir budi, tuwin ngasah kadewasan. Lah, iki malah aku gathuk. Tembunge Janaka ketoke mung kaya ngono nanging tumrapun kakang ing grojogan sewu. Aku mathuk, aku seneng karo tembunge Janaka. Tegese napake kamulyane marang anak putu. Wis. Saiki kewajibane Kresna. Sapa antaraning anak Pandhawa sing isih urip utawa putu Pandhawa
sing wis lumakang dewasa lan wis pantes nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara kuwi sapa kaki iki kok Prabu Yayi kula wonten paring dawuh sawetawis kula badhe cariyos dhateng kersanipun Maduka Yayi Prabu inggih babakan menapa mongso kula ingkang sampun kula temtokaken nalika semanten kula menika sampun nampi sasmita sak guguripun anak kula ing Tanjung Anom pun Nabi Manyu nalika semanten kula nampi sasmitaning Jawata bilih ingkang nampi wahyu kalalindran menika Abimanyu namung kewawon Abimanyu mboten lono gesang wonten ing jagat kasambuting rono Madyalaga wonten madyaning prang barat ageng Bratayuda Jaya Binangun wekasan Abimanyu gugur inggih tumunten Jawata merpeki dateng kula jalan manah kula kuwatos manah kula kuwatir benjang sinten ingkang badhe gumanti ke Prabu Negari Ngastina dene Abimanyu sampun ngampuping rono Madyalaga sang hyang jagat kaneka putra sang hyang pukul Narada nalika semanten paring dawuh kalewan aku Kresna kuwi aja kuwatir sabab wis pinesti sesuk ingkang bakal nerusake sejarah negara Ngastina kuwi ibu metu saka Wirata wondene bapakne saka Pandhawa ngaten Yayi mboten ateges kula badhe muktekaken dhateng turas kula mboten namung nyatanipun mekaten mbok menawi menika mboten sanes kejawi namung wayah jengan dika Yayi Prabu inggih menika wayah kula pun paripurna inggih parikesit Yayi Prabu sigra-sigra yen permana gonco sigra ngraken nawang sesongko naling grembek marwa sing sang katrikumulung katrikumulung mangrempak ing wadya ngung kurdha kura rek kagiri kiri nanggono magawe gelar Koko Prabu menawi tetelo mekaten kula namung jumurung dederek namung menapa inggih parikesit saged lantuin sembodo anyekel dhateng kendhalining Praja Ngastina jernyatanipun parikesit menika tasih muda tumaruna Yayi menawi wonten nalindra ingkang tasih paduk muda mongko sampun katetepaken dados nalindra menika kedah wonten ingkang momong kedah wonten ingkang momong tuwin ingkang mangku dhateng nalindra menika kala wau lajeng sinten ingkang kajibah momong dhateng parikesit menika Koko Prabu miturut naluri ingkang sampun katetepaken dening para Jawata gandheng wiwit rumiyin mila nalika Kurawa tasih gesang ingkang tansah ngayomi dhateng para Kurawa menika Kanjeng Koko Prabu Baladewa inggih Kakang Curiganata mila dinten sak mangke gandheng Kakang Curiganata menika tasih sugeng samangke ugi kedah nampi kewajiban inggih menika mangku dhateng pun parikesit tegesipun Kakang Curiganata menika ingkang tansah memanuki dateng tingkah lampahipun lan ngawatawati dateng tingkah lampahipun pari kesedangan dipun ngasto bahwa pemerintah negari Ngastina gusik Kresna lu untung maring ngadawu aku ki wis tuwek lho Kresna aku ki wis ora muda meneh aku wis mapan wono ing pertapan Grojogan Sewu wong wis padha nyebut aku ki Penemban Curiganata mbok yo aku tak leren aku tak ngaso meneh kalau gerangan kalau sing nom-nom ku aja aku kok nek kewajiban supaya mangku karo bali kesit Koko Prabu nggih menika sampun dados kodrating jagat menawi Koko Prabu mboten saga ateges Koko Prabu menika nyelaki dhateng panguwasaning dat kamurwing dat menika badhe saya gedhe dosanipun menika mangke saya mboten prayogi Koko Prabu lho lah dadi kudu aku nggih wayo ya wis nek pancen pinesti kudu pun dagang aku manut ning aku njaluk panjenengan nyuwun menapa? Aku njaluk kali Yai Prabu Ndorowati. Aku gelem mangku karo parikesit. Ning aku njaluk nadyan saiki Kurawa wis ludes kewes tanpa sisa. Kurawa wis ora ana. Kurawa wis padha tekaning pati.
ning turune Kurawa kengisihake ingkang bakal dadi telik Mangindra Jawa trubusaning satru marang parikesit putuku. Mula aku njaluk karo Kresna, aku gelem mangku parikesit menawa dadi Narendra Negara Astina, ning aku njaluk turune Kurawa lan turune Pandhawa kudu rukun, kudu rukun. Ingkang kena dielekake manunggal katunggalan dadi siji ning Negara Astina, syukur bagi. Nanging yen wangkot wangkal isih kepengin males lara wiranging wong tuane piranganing anak Kurawa apa putu Kurawa sing padha ora trima patining para satra Kurawa, ya wis wajibe kudu dipidana. Ning sing isih gelem dijak manunggal didadekke siji, aku pengen Ngastina iki tentrem, aku pengen Ngastina iki ayem. Dadi kewajibanku nggonku momong parikesit ya ora ketayalan merana mrene mergo negara ora tentrem. Oh nggih, ngestaken dawuh Werkudara. Nggih. Metuan jawaban dhisik. Kabar iki Kresna kakangku. Putu-putumu klumpukna kabeh. Yo. Dawuhna ngendikaning Kakang Curiganata. Kinen ngrondani negara Ngastina, yen to ketemu marang tura sing Kurawa utawa putu Kurawa dijak manunggal, ewadene ora gelem, Kakang Curiganata wis paring dawuh kudu disembadani. Mula kok tak paringi Purbawasesa. Kresna kakangku ngestu wadha. Curiganata kakangku, Kakang Curiganata aku njaluk pamit metu njaba nglumpukke putu-putumu. Yo, Werkudara. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Mengkui wae penjalikku supaya Ngastina tentrem, aja nganti ana ontran-ontran sing thukul saka trubusaning mungsu. Ya ngestoki dawuh Baladewa kakangku. Cuma lumen maring adawuh. Putumu wis pinilih bakal gumanti ke Prabon ana negara Ngastina. Inggih Koko Prabu. Bumbung tangku kepindhan. Mugi-mugi anak kula abimanyu marem jenjem anggenipun mapan wonten ing kasuwargan. Nyumur piturasipun sak mangke nyambung sejarah negari Ngastina. Dimas wonten dawuh. Yayi wonten dawuh Koko Prabu kaslak mboten jenak terus sing manahipun ingkang Raka Indrawati kira ana dinten mangke kula nyuwun pamit kepareng paduka tedhak dhateng pundi kula badhe sowan wonten ing pertapan Saptawarga sowan Kanjeng Eyang Matswapati inggih amethuk dhateng wayah kula pun paripurna inggih parikesit badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi tetulo mekaten kula namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Lan ana kula nganti ngrayi ing Gunung Keling, pun Arjuna, Dimas Janaka wonten dawuh. Derek no tindak ing Koko Prabu Ndurawati kula nuwun ngestaken dawuh. Ayo Yayi, monggo Koko Prabu kula dheraken. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Tantu-antu rawuh Kyai Prabu Ndurawati ana negara Ngastina. Bareng karo putuku parikesit mau ngestaken dawuh. Ayo Janaka, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Oh,
Wiganata. Bebasan sampun padhang trawangan raos sing manahipun ingkang ngrayi. Ing Astina kadidri lumampah wancing peteng. Kepapak obor sosro biar padhang trawangan. Nggih, Yai. Inajan mekaten raos kula tasih kejut, mana kula tasih kaget. Kula mboten kanthi kanyono-nyono teko paduka lajeng badhe lengser ke Prabun saking negari Astina. Ima semantan ganti menikau sambung datus dawi pun alin during Astina ingin ngimbani pun kadiwi Kresna kemameng dolancang mboten kenging lumebek sepisan paring pangandikan ingin menikau ngedah kelampah inggih koko Prabu hingga ngerokok ingin rujokan sewu namung jumurung Kresna paduka Yayi Prabu Kalimatoyo samangke paring pun kados undi koko Prabu kula pasrahaken perkawis menikau dateng paduka kula aturi dawuh dhateng wayah-wayah Pandhawa sapirangan anyawisaken inggih menika wujudipun papan sarana sak mangke jumenenganipun parikesit nggih ngestaken dawuh namung saderengipun monggo kula kanthi manjing salebeting kedhaton sak mangke kembul bujana Ndrawina kalan ingkang rayipun Puntadewa nggih Yayi Kalimatoyo sawi kula dherekaken makula sadewa wong timbalan kok Prabu nggih wong timbalan budal no kang podo sebuing sun kundur ngedaton kawono nengistakan dawu yunon nengistakan dawu yang mamin matal pasilan sing hati-hati ojo kaya bocah cilik kaya surauno dawu manek Yayi adipati naku lor adipati sadewa dampyak dampyak nadan aku kewis tuwa yang tanya murupi perjurit podo lumaku rasane kaya Bali no menek Werkudara Bolo Dewa kakang kuwi. Wis suwe pun kakang ora prapta negara Ngastina. Nganti pun kakang ora weruh perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Gajeke cerita sing wis sumebar warata saindenging jagat yen to anak-anak Pandhawa tumpes kelor datan posisa. Yo pancen bener. Anakku ora eneng sing urip, anake Janaka ora eneng sing urip. Kabeh padha tekaning pati. Aku tadi aku ngadep iki aku ngarepake rasaku kaya isih padha urip ning alam padang iki sapa Werkudara aku wis ora kerpung aku wis ora ngerti wah sing arepku ya anake Setyaki lho anake Setyaki yo jenenge sapa jenenge Jaya Sanga Jaya Sanga yo Raden Sanga Sanga lho menangan yo Raden Sanga Sanga yo sing angkara loro kuwi sapa? Miturut pasuryane, wah corekane pasuryan kok ora beda. Bareng aku loro karo bocah sing ning tengah kuwi, rasaku kaya loro karo Gatotkaca. Kuwi anake Gatotkaca kuwi putuku. Lho, putumu? Yo. Sapa? Kuwi Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana. Yo. Sing mburi kae. Kaya putuku. Anake sapa? Anak Antarja. Jenenge sapa? Raden Danurwindo. Lah terus kok sik? Anak Antasena eneng ora? Eneng. Endi? Iki Bambung kaya bapakne. Gleleng kaya mbahne. Wis. Wah, ora nyono babar pisan nek Antasena ya anak-anak. Monggo wujude ya ora beda karo gerangane. Hooh, Mbah. Aku putumu, Mbah. Wah, jagat Dewa Bathara Guru suarane wae kaya wis isih weruh Antasena urip ning alam padang. Biyo-biyo Werkudara. Apa? Iki adiling sing kuwasa nadyan atmajamu padha mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Ning kowe iso nyawang anak-anakmu meneh, sarana kowe nyawang putu-putumu ingkang jebles ora beda karo gerangane. Wah, iya. Iya. Setyaki, punten dawuh. Kowe ya ngono. Nadyan kowe mbiyen Senopati Ndarawati sing saiki wis suda kekuatanmu mergo wis dipangan dening ngumpul. Kowe anak-anak ya awak-awakane tanpa beda kaya kowe. Wah, kenceng arenceng kaya mengkono. Dasaripun anak kula sanga-sanga menika turun kula. Turun kowe tegese seneng jotosan. Wah. Ya syukur tegese ana sing nurunake harus sing gerak. Ih, matur sembah nuwun. Oh, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wo. Jaya Sanga ndak tampa ora liwat pangestuku tampan ana. Mriki kula pindhinggo jimat paripik. Siwa Banjar Jumut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah, Jaya Sanga ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Wah, ingkang wayah.
utawi ingkang wayahipun Sasi Kirana kula aturaken bekti kula kunjuk eyang Sasi Kirana iki. Wah, edian padha ya mung kok gondrong. Ya wis ben. Takon potong angel ra jamak-jamak. Wah, wis ben. Menono bedane karo bapakne. Yo, tak tampa Sasi Kirana pangestune mbahmu tampan ana. Lho pundi kok cimat? Eyang kula aturaken bekti kula kunjuk eyang Banjar Jungut. Wah, Sasi Kirana putuku tak tampa. Pangestune mbahmu tampan ana. Kula pundi kok cimat paripi bayar ning kasantosan. Eyang Curigonata kula ingkang wayahipun Danurwinda ngaturaken bekti kula kunjuk. Danurwinda tak tampa. Pangestune mbahmu tampan ana. Mriki kula pundi kok cimat. Eyang Banjar Jungut ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, putuku cah bagus tak tampa. Pangestune tampan ana. Mriki sangat anggen kula ndadosaken jimat paripi. Simbah grojokan sewu aku ngaturke bekti yo, Mbah. Wah, iki kok ora iso basa. Wis tak kandhani anak Antasena. Diru karo gerangane. Yo, jenenge sapa? Aku putumu Jayasena. Ngaturke bektiku katur. Yo, tak tampa. Pangestune mbahmu tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Mbah Kakung bektiku katur yo, Mbah Kakung. Wah, wow, Jayasena tak tampa. Pangestune tampan ana. Heeh, sanget banget tak pundi dadiake jimat. Ana apa, Mbah, kok ngawe karo putu-putu kabeh? Kebareng aku putumu Jayasena nyadung dawuh. Iki bareng ingkang putra pun Jayasena cumadung dawuh. Kula ingkang wayah pun Sasi Kirana cumadung dawuh. Kula ingkang wayah pun Danurwinda cumadung dawuh. Jayasena Sasi Kirana Danurwinda Setyaki Jayasena. Kabeh putu-putuku kabeh ngerti yo. Dina samengko aku menawa dadi wakiling Sang Prabu Kalimataya ya eyangmu ing Ngastina. Cetha paring dawuh kalawan eyangmu ing Grojogan Sewu yen to samengko ora suwe meneh eyangmu Kalimataya bakal lereh ke Prabon. Tegese ninggal ke Prabon Ngastina ora dadi nalendra negara Ngastina. Mula banjur mawon napa rembugan. Sapa ingkang wenang lan gwanti ke Praboning Yayi Prabu Kalimataya ora ana le kejobamu. Ya kuwi kadangmu si Parikesit. Sabab ngendikaning Yayi Prabu Kresna ngendikane adikku Kresna yen to nalika semana apa sasmitaning dewa ingkang bisa nurunake turasing negara Ngastina ya kuwi ibu saka Wirata wondene bapak saka piranganing Pandhawa. Mongko sing ibu saka Wirata lan bapak saka Pandhawa kuwi mung Abimanyu karo si Kanjeng Hyang Utari. Gandeng Abimanyu wis ora ana. Abimanyu wis mati ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Mula banjur dewa paring dawuh kaya ingkang wis tak kandhakake mau ora ana iku jabung si Parikesit. Mula kowe tak jaluk kabeh padha nrimo. Kowe tak jaluk kabeh padha ikhlas mergo iki pancen peparenging Jawata. Mriki mula dipun dawuhaken wa kula namung kantun derek. Mriki mula dipun yang kula namung kantun derek. Iki menawi dipun dawuhaken Kanjeng Hyang kula namung kantun derek. Aku mung kare manut pangandikaning simbah-simbah Pandhawa. Sapa wae sing dadek kratone negara Ngastina Jayasena mengkari jumurung Mbah ora duwe niat kepiye-kepiye. Mula Kang Sangga kuwi kabeh padha tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Bakal kepiakan ya kuwi jumenengane si Paripurna ya si Parikesit. Ya mung dina samengko ana panjaluk saka aku ing daturake marang Yayi Kresna. Gandeng mbahmu ing grojokan sewu ing bakal mangku kelawan Parikesit. Mula dina samengko aku njaluk syarat sono supaya turas Kurawa lan turas Pandhawa padha rukun. Tegese yen ana turuning Kurawa ingkang rumangsa isih mangkel atine lan isih lara rasane mergo wong tuane mati ning Bratayuda. Yen bakal darbe niat kang ora prayoga dielekke, dielekke. Dijak manunggal ewondene ora kena diprenggake becik mangsa Barana Purbawasesa mergo pengajabku Ngastina tentrem, Ngastina ayem ana ing panguwasaning putuku si Parikesit. Prawis sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingku jimatmu. Nggih, wong estu padha dawuh Kanjeng Hyang. Iya, Kanjeng Hyang kula namung estu padha dawuh paduka. Yo, Mbah, aku mung kari manut nersaning simbah. Terus putu-putu saiki didhawuhi piye? Ngrondani negara Ngastina. Yen ana trubusaning satru telik Mangindrajaya. Ingkang kabeh mau dumadi saka turasing Warasata Kurawa Jawa dikangelan. Dilangket, dijak manunggal ewadene berguguk mutu wadon mangsa borong. Pasrahke marang kowe. Nyuwun pamit tambah pangestu. Nyuwun pamit tambah pangestu Kanjeng Hyang.
sewu ndadosaken kaget raos sing manahipun ing abdi Puntoko. Ing atasipun kula menika namung abdi, kula menika namung batur, mboten kadosa dinten menika. Lha kok kula dipun caketaken anggenipun sowan toko wonten dawuh sinuwun Prabu nimbali dhateng abdi Puntoko. Ngertiyo yen to wektu dina iki tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandhuking Karna yen to ngestina bakal ana jumenengan Nalindra anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal gumanti keprabon ya kuwi ora liku jaba mum ingkang bakal jumeneng nata ana negara Ngastina tanana liku jaba mum Raden Parikesit go wonten dawuh ujaring para sepuh kang padha ngandhake ento aku Prabu Sawarka ing Raju Trisna iki sih turun Prabu Bhoma Narakasura tegese isih ana sambung gedhe antaraning panjenengan ingsun kelawan wong-wong Ngastina luwih-luwih Kanjeng Eyang Dwarawati ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna nggih lajeng kok bareng tak pitung-pitung apa yen to aku nyengkuyung marang jumenengane si Parikesit sinambinya ketake pas duluran nuntumke daging sing renggang balung sing pisah aja nganti dikiwakake Raju Trisna muga bisa direngko minangka kadang dening ya kuwi Yayi Prabu Parikesit ing bakal jumenengoto ning negara Ngastina lung lagi iki lho awak dhewe ditimbali biasane ditimbali ratu iki dijak mrono mateni sapa dijak mrono ngrangket sapa iki kok malah duwe pak niat sing apik niat sing becik ya wajibe awake dhewe bersyukur ora sang dadak matur werna-werna apa sing dadi dawing sinuwun Prabu Sawarka kuwi terus diestokke terus panjenengan kersanipun lumpukno glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi pirang pedhi pirang grobak aku ora bakal owol kesugihan negara ing Raju Trisna iki tumpuk undung rukang sangka kuwi aja dikangelan kok Mas Picis Raja Prana wulu wektu sing saka negara Raju Trisna mengko bakal ndaturake marang Yayi Prabu Karikesit kinarya srana tandha tresnaning Prabu Sawarka marang Nalindra ing Ngastina Yayi Prabu Parikesit kok rekat lampahing rata tanpa ndara pateng suku ning arga ram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saingga praja dereng antos paripurna sami mbawacana kasaru ing sinten ingkang mantun minggah datuh ing negari Raju Trisna kejawi namung Radyan Kertiwi ndudah nyang swela miwah Sang Dursabala tumrap jok tanpa araban mangayun mersani nata Prabu Sawarka kaget ing sanata ing Raju Trisna Pandum yuk kumulung mangung siring soto Kurawa kambah ungge suruh katite
Sangok Merut layut sagung proratu. Sapa iki? Dumrejok tanpa larapan ngadhep ning panjenenganing sun. Kowe kawula saka ngendi? Yen pancen kowe priyagung, priyagung saka ngendi? Eh, dipun tepungaken. Kula menika namung kawula alit negari ing Trajo Tresna wonten ing sudi mestani dhateng kula. Kula menika namipun Kertiwindu seniwun. Kertiwindu. Nggih, kasinggihan menika kadang kula. Menika anak kula pun dah nyang suwela, tuwin menika anak kula pun dursa bala. Kertiwindu dah nyang suwela dursa bala. Nggih, kasinggihan mekaten. Wigatine apa kowe sawana ning negara ing Trajo Tresna? Eh, sepisan kula ngatur karen mabekti dungkap angka kalih. Wiwit saking Jawi kala wau kula sampun sumerep panjenenganipun Sinuhun Prabu Sawarka menika tata-tata nglempakaken bulu bekti miwah glondong pengareng-areng. Menika nuwun sewu badhe tindak dhateng pundi? Kertiwindu, wonten dawuh. Ngertimu apa? Iki perkara ning Nalendra, dudu perkara ning kawula. Nuwun mapunten, namung kepengin ngamuni nganike mawon. Yen pancen kowe pengin ngerti glondong pengarang-arang guru bakal guru dadi peni penrojo peni mau bakal tak aturake marang Yai Prabu Parikesit ingkang bakal kajumenengake nata ning negara Ngastina. Tandha tresnaku, tandha tresnaku, aku ki anak Prabu Bomo Narakasura. Kanjeng Eyang Kresna kuwi banget nggone caket kan para Pandhawa. Mula ora aneh yen aku bakal nyambung sedulur, nyambung mitran kelawan Yai Prabu Parikesit. Oh, ngaten to? Yo, nuwun sewu. Sampun nginten kula menika badhe memulang nanging menapa sampun trep? Lho. Wis trep piye? Nuwun sewu, menapa mboten nami panjenengan menika badhe soroh pecah utawi soroh pati wonten ngersanipun para Pandhawa? Gusik, kowe aja ngawu gawar ngawur. Lah kok dadi kowe wani ngucap kaya mengkono? Inggih, amargi nuwun sewu mbok menawi panjenengan dereng mangertos cariyosipun. Menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe dedheple dhateng nata Ndarawati ingkang eyang, menika nuwun sewu panjenengan menika sami kemawon caket kalian mungsuh. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Kanjeng Eyang Ndarawati iki pundenku, kok dadi kowe wani nyebut yen to Kanjeng Eyang Ndarawati iki mungsuhku? Cariyosipun mekaten. Kares nuwun sewu kacarita nuwun sewu sedanipun ingkang Rama menika saking astanipun ingkang eyang piyambak. Kanjeng Rama Bomo Narakasura kuwi sedane saka Kanjeng Eyangku dhewe. Inggih, ora ana jamak lumrahe. Ing atase wong tuwa kok mateni karo anak. Inggih, menawi mboten wonten perkawis, tentu mboten badhe kelampan. Nanging menika wonten perkawisipun. Perkarane apa? Nuwun sewu, kacariyos ingkang eyang menika nuwun sewu sawijining nalindra ingkang bancinde banciladan. Tegesipun ingkang caket dipun bancinde, nanging mboten caket dipun banciladan. Inggih. Kados ingkang eyang menika kaliyan ingkang putra-putra sedayanipun. Ingkang Rama menika nggadahi rayi naminipun Raden Samba. Menika ugi putrianipun ingkang Eyang Prabu Kresna. Kancaripun nalika semanten Raden Samba menika bedhang. Bedhang garwanipun ingkang Rama inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko sampun kadenangan lan wonten buktinipun. Ingkang Rama menika jatosipun nrimah. Haknyanawati menika badhe dipun paringaken dhateng Samba. Ning sajake Samba sing wis diwenehi ati kok ngrogoh rempela. Malah sajake ngina kalawan ingkang raka. Mila lajeng murka Prabu Setija Bomo Narakasura. Sareng nyuwun pengadilan wonten negaring Ndarawati ingkang paring dawuh. Prabu Kresna menika paring dawuh, aku ora melu-melu perkara iki. Iki perkarane Samba karo Setija. Ngaten menika. Ateges menika tiyang sepenging mboten saged ngadili perkawis ateges ingkang yang menika sawijining tiyang yang mboten saged damel adil tumrap kula warganipun. Cekak gampangipun tumunten pecah ageng perang ageng yang winastan Gojali Suta. Inggih menika perangipun bapa kalian anak. Kula wonten ing mriku Enjang Rama tumunten seda krana saking pokal gawinipun ingkang yang piyambak. Kula menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe njunjung dhateng parikesit kangipun dados nalindra wonten negaring Ngastina. Oh, nuwun sewu, menika lepat, menika lepat. Ing mestinipun panjenengan sowan dhateng negaring Ngastina menika dados nuwun sewu, dados parang muka ingkang sejatosipun sak mangke saged damel gagar wigaripun parikesit kangipun dados nalindra. Angka kalih mudi tuwa males lara wirang sedanipun ingkang Rama. Panjenengan pinutraken ingkang Rama lah kok malah dedheku. Panjenengan malah
nyembah wonten kersanipun ingkang eyang mongko sing mateni wong tua panjenengan menika Prabu Kresna menika sinipun iblis lanet kuku kalbu. Sapa tagat Kertiwi ndugi anak Sengkuni. Wah, mula cangkeme elek. Aku dadi ora tepung ora napa-apa kok terus ngububi Sinuwun Prabu Sawarka. Bareng Sinuwun Prabu Sawarka diceritani sedane ramane terus iblis lanat klepat. Wah, kae mesti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lung, heh. Kowe ngerti ora? Telu-telune mau trubusaning satru. Trubusaning satru. Heeh. Kertiwi ndumawa anak Sengkuni danyang Suwela kae mau anak Asatama. Dursabala kuwi putu Dursasana. Wah. Heeh. Awak dhewe iki lho urip kesuwe tenan ya, Gok? Ha iya. Wit saka para Pandhawa nganti tekan sprene kok ora mati-mati. Mbok kowe nglalu, Gok. Ndasmu kuwi. Wong tuwa dipun nglalu sampe nek dhewe ora. Mbangane ketuan. Alung golek dalane mati kok wis kaya jomong kok kan gunung tanpa guna. Sinuwun Prabu Sawarka diemutke, dielingke, engko ndak kriwikan dadi grojokan. Gusti, kula aturi kandel, Gusti. Yayasini pejojo bang mawing wengis kumecot batoning lati suruh kang mawon noko kong sabar sabar sampun ngantos sampean kebrumet dateng aturipun Kertiwindu menika kala wau saenipun dipun petang tuna lan badinipun nuwun sewu kok panjur mak kelipat sampean nilaraken kedaton negari ing Raju Trisna sak mangke sampun ngaglah wonten ing alun-alun kok wonten dawuh menungso ora tatanan. Wah jebul ora ana gunane nggon kutan Sandrewili do ngaku katur marang Kanjeng Hyang Nata Ndarawati tinemune sing gawe patine wong tuaku kuwi Prabu Kresna iblis menungso pewujutane kaya Kresna kondange Titis Wisnu ning kabeh momong kandhek ana ing pangucap ora ana menungso sing pengisih kaya Nata Ndarawati sing mentala mateni anake dhewe seragine kewan wae ora padha umah mentala mateni anake lah kok menungso jejere kaya Kresna kok wani mateni anake dhewe bangsat. Dilengke kok dilengke iki bahaya kok nesune wis kaya ngono. Nuwun sewu sabar sareh wong sabar wor sareh niku pekoleh sampeyan nek nganti kepangan omongane Kertiwindu niki mangke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan nopo sing dikendikake Kertiwindu niku pancen bener critane kaya ngoten ning nuwun sewu kula nyebutke kurang bener. Kurang bener piye? Sabar. Kurang bener piye? Kuwi ajar lulung iku lagi nentremke wong. Lah kowe iki ngene ora iso crita. Kurang bener togo ora iso crita. Pecah dasmu kowe. Tak crita, aku ngerti critane. Critane piye? Leres ing Rama menika pancen dipun sedani Prabu Kresna ning nuwun sewu. Ing genipun nyedani menika mboten kanthi kasangaja lan ingkang Rama menika ugi nggadahi kelepatan tumraping Prabu Kresna. Lho, aja ngawu gawar-gawur. Yen nganti kowe gawe crita sing kaya wono aja takon dosa, ora katutke dosane lak keprok watu muter. Keprok sakniki mawon. Lho. Sik to.
Raden Samba ngewat garwanipun Prabu Stijo niku jane wis matur kali Prabu Kresna. Prabu Kresna niku wis prisa. Samba, perkara iki aja ngembet marang kanalindraning sun. Perkara iki lakonana dhewe. Perkara iki lakonana. Ngoten. Yen kowe wani gawe perkara ya kudu wani ngrampungi perkarane. Ngoten. Turing Rama niku piyai sabar. Kang rayi niku dirangkul diarasi Samba. Nek kowe pancen tresna karo Mbak Yumu tak rabekke Cah Bagus tak rabekke orang duwe niat Kang Rama menika nesu niku mboten. Mergo saking tresnane karo adine lanang. Mboten. Ning nuwun sewu lelakon iki enten sing dompleng utawa enten sing nyusupi carane saiki provokator. Heeh. Sing nyusupi mboten sare kejawi namung dewaning panggudu pangrencana. Ki menika Betari Durga. Nalika Prabu Setijo ngaras-aras pasuryaning Raden Samba, Durga mlebu teng awake Kang Rama, sing maune sabar dadi wengis, sing maune ikhlas dadi galak. Murup netraning Prabu Setijo. Samba sing maune diarasi diambungi candhak. Sirahe dikluthek terus langsung tekaning pati niku mawon dereng trima nyawang mripate Samba iki mripat sing tok nggo nyawang Mbak Yumu tak cublek matamu cangkem sing tok nggo ngambungi Mbak Yumu asuwek cangkemmu serandung awak dirajang-rajang ngoten biyen Kang Rama kagunganan andhan naminipun Adipati Ayah Griwa. Adipati Ayah Griwa menika nyaketi Prabu Setijo niku nganti nangis sinuwun. Lah kok panjenengan kados mekaten? Kok panjenengan mentolong rajang-rajang ingkang rayi piyambak? Wektu niku Betari Durga ponuncat. Merga wis kelakon gawe srana dak-dakaning pasulayan antarasipun Darawati lan Pundi Traju Tresna. Aku tumindak apa Ayah Griwa? Kula aturi noleh sinuwun kula aturi nyawang Prabu Setijo nyawang sinten Samba niku jelih kepati nangis mboten kanten-kantenan kok kelakone kok kaya ngono terus Prabu Setijo niku pasrah bongkokan kali Kang Rama ning sadurunge ketemu Kang Rama dipethuke Raden Janaka kali Raden Janaka perang Raden Janaka dibandhem tombak suwek kampuhe nganti Raden Janaka lunga saka negara Ngamarta madhep pendhita Begawan Ciptaning niku Kresna niku mboten pripun-pripun ning Setijo diunekke Setijo nek kowe mateni Samba ora apa-apa mergo Samba salah Samba luput aku ikhlas sing marai aku nesu kowe wani karo Janaka kowe ngerti Janaka kuwi sapa yen upama pun Rama kuwi kembang Janaka sarine pun Rama kuwi geni Janaka urupe Wisnu kuwi dibelah dadi loro ingkang separo manggon ning Nata Ndrawati sing separo manggon ning Raden Janaka nek kowe wani karo Janaka padha karo wani karo pun Rama Kang Rama niku wedi nitih Garuda Wilmuna munggah kekablak ing antariksa Kang Eyang menika mboten niat mateni ming cukup ngasta senjata cakra Senjata cakra tengah stane Kang Eyang mubeng naika semanten kesorot ing Sanggebang Pratanggapati saka landhepe senjata cakra nganti gawe bingung paningale Prabu Setijo kena sorot ing senjata cakra abure manuk Wilmuna kliyang-kliyang ora weruh dalan natap senjata cakra dadi lan patine ngoten dadi ora kok dipateni niku mboten niku pancen wis pinesti kaya ngoten niku lelakone nek sampeyan wani malesku dituwa lara wirang ngersaning sinuwun Darawati wah niki mengke malah mboten kantenan wah kukul caturmu ragu warung campurmu nonton Darawati aku kaset dasre dina iki kok bagaimana mboten mandi to Mas. Wong ki nek wis kebronget atine ngono kae, Gok. Wis ora sandadak dieleke, engko sik ngeleke kahanan. Ngono ya, Lur.
dileke menungso pirang-pirang ora digugu mengko sing ngeleke kanan percaya aku nek ke, kepengkok karo kanan lagi eling lagi emut purwa dusina abike totke rasa piye-piye totke yo totke rasa dadak adus kok sing Prabu Samarko mbuh piye engko polahe awake mung kari ngetutke yo dinteni nganti mengko ana kanan sing ngelekake marang tingkah laku ning Prabu Samarko yo ilung yo yo Ndo mentang kaya gendewa. Kowe dhisik aku. Ana Nalindra, Nalindra saka ngendi? Lan sapa jejulukmu takon karo aku. Muni saka negara Tradutusna, putrane Sinuwun Prabu Kanjeng Rama Prabu Stijo Bomo Narakasura. Aku Prabu Sawarko. Prabu Sawarko, ya, balik. Putra ing garba ruji, satru ing swara bumi, Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Ya Raden Sanga-sanga. Wah edan. Ngaglah. Kowe nutupi laku lan dalanku prapteng negara Ngastina. Wigatine apa? Sapa ingkang tulus-tulusan menawa negara Ngastina? Kudu cetha kuwi sapa ngendi lan wigatine apa? Merga Ngastina bakal duwe gawe gedhe jumenengake anggir parikesit. Bloko Suta rasa dadak tak tutup-tutupi. Niatku mung kepengin ketemu karo Prabu Kresna, Ratu Indrawati. Dene wigatine aku mung kepengin nugel guluning Ratu Ndarawati kanggo keset mestakaning Ratu Ndarawati sing wis wani nyedani lawan wong tuaku Prabu Bomo Narakasura. Jaja montapir kretaduka yayasinipi netra kocak ngundar andir mendreleng mripatmu ngrasani Kanjeng Wuh Prabu Ndarawati. Ngertiyo, iki putra Senopati Ndarawati. Kowe kena ketemu karo Kanjeng Wuh Prabu Sri Bathara Kresna lamun iso mutung bebau kiwa tengening Raden Jayasanga. Piye? Iso mutung bebau kiwa tengening Raden Jayasanga. He, Jayasanga. Mau ngasahi kaprawiran. Ora minggat saka arep watu tebak diadamu. Lakon luntak ludruk ini margani batimu Singolino prapteng laris Prabu Sawarko Yeah.
besok nun. Aku wis tekan negara Mestina nggih. Sing medhok aku wonge werna-werna. Mboten perkara werna-werna ning nika pancen satriya-satriya negara Ngastina. Kowe weruh. Mboten ketang capet-capet saking katebian kula ngerti. Sing ketemu karo aku mau jarene jenenge Jayasanga. Anak Sencaki. Anak Sencaki. Nggih. Jayasanga niku umur 12 taun wis melu Bratayuda. Umur 12 taun wis melu perang. Empon, menawa kok didikane pancen ya medeni. Anak Sencaki. Ana sing melu ngantem karo aku. Raden Danurwindo. Danurwindo kuwi yo. Danurwindo niku anake Raden Antarja. Niku putune Raden Werkudara. Terus aku dicandhak karo Danurwindo ditendang karo wong. Mlakune hunah-hunu. Sapa lu? Hah? Sapa? Santosa. Udu. Udu. Wange kaya pripun? Hunah-hunu. Muyang-muyo. Ora. Nah hunah-hunu muyang-muyo niku Santosa. Mergo wis rusak onderdile. Manu niku anak Antasena jenenge Jayasena niku ya putu Werkudara. Terus aku ana sing dicandhak sirahku dicandhak go munggah mumul dhuwur badun calke saka dhuwur go wah upama tiba ning Padhasuri mesti tekaning pati. Sapa? Anak Gatutkaca. Sapa? Sasi Kirana. Werkudara niku bejo kok kelangan anak telu ning putune tukulane ya gleleng kabeh. Sasi Kirana niku ya padha karo Gatutkaca, iso nyelentik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Niku sing dinceng ya ndas. Ndase sapa? Ndasmu. Biasane motoe lho, ayo ganti. Masa kon matamu terus? Lah iya. Niku biasane ngaten niku. Antara Danurwindo niku ya ora beda karo Ndara Antarja. Niku ya nyembur wong ya buyut diwaning ula. Yo. Nggih. Wah, jebul wong. Wong Amarta pirang-pirang utawa wong Ngastina kuwi pirang-pirang. Satriyane, satriyane pirang-pirang. Mula nek sampeyan niku wau ndaratur kula wangsul pun malah mboten pripun-pripun. Ning gandeng sampeyan niku ngeyel. Kita ajeng ngraman negara Ngastina srana sampeyan goleki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nggih sampun. Sampeyan niku mengke malah kena perkara. Mboten, mula nek ndaratur kula mundur mawon. Kok nul. Aku ora wedi karo anak-anak utawa putu-putu Pandhawa. Nggih. Aku sing bakar ngerampungi putu-putu Pandhawa. Nggih. Keparengipun. Ya ini kono wong lu geli suket ya, Gek. Embo ora ngerti aku. Apa sih ora ana wektu apa piye? Ha iya sembuh nang ge wae ora. Acokot sing pengapit tugel rene kabeh. Nggih, mangcokoti kabeh supados sedaya dadi kuwanda sinuwun. Dadi eneng ratu kok ngamuk-ngamuk kaya ngono.
mak cilik Jayasanga dicokot gletak, Kakang Sasi Kirana dicokot yo gletak. Weh lah iki nek ora lapor karo Simbah Curiganata ya Simbah Baladewa. Jarene mbiyen jaman nome anggere muni ngamuk ngegiri Simbah. Mbah putumu do tekaning pati, Mbah. Ya seno, Mbak. Ana ngopo? Bledhok mampak-mampak lebur kasaput ing angin. Apa ana krahe banteng karo pancen? Ora. Lah niku. Kae Mbah tontonen. Putu-putumu perang. Putumu do perang karo Prabu Sawarka. Lho, Prabu Sawarka? Oh, ngakune kabar sing tak tampa isih putune Simbah Ndarawati, anake ya kuwi Prabu Bhoma Narakasura. Lho, lah kuwi padha karo putuku dhewe. Lah iya. Ning jarene arep ketemu karo Simbah Ndarawati, arep mudi tuwuh males lara wirang karo sedane wong tuane sing dikandhakke sing ngedani Simbah Ndarawati. Terus dheweke karo putu-putu Pandhawa nalika semana kalah mundur ning bareng dheweke nggunakake daya kemanden. Kabeh putu-putu dicokot padha ngletak mbah. Wah, iblis lan karepe dhewe. Kira-kira ora ana sing ngandhani karo si Sawarka? Ora ana, jare Simbah biyen dek enom nek ngamuk medeni. Ya Mbah, saiki mumpung tuwa ngamuk. Aku tak weruh dibuktekke putumu ya pengen ngerti. Kowe menro mbahmu ngamuk, pengen. Sawangan to, Mas. Aku biyen wis muni nesu ora ana sing wani karo aku Jayasena. Hei, Sawarka, kena deleke apa ora kowe bangsat? Nah, panas mana jalan cukup tanah bawa dia beli tanah dia. Iki curi konoto bekas nato mandur obra bubola dia. Apa dikira Baladewa wis ora ana? Arep wis dadi pendhita kaya ngene nek nesu isih yo jejeki raimu ora bakal ngono. Oh, wong nang kene to. Wis ket mau nang kene. Wah, edan aku wis rada lamur wong. Ora apa-apa wis ora ketok. Kowe Sawarka? Iya, iya, dasar para nyonto. Eh, Ngger, nang Cak Bagus. Kowe iki putuku. Kowe ngene ora? Aku Begawan Curiganata, biyen Alindra Mandura Prabu Baladewa. Aku iki pun mbahmu dhewe. Kowe iki putune Kyai Prabu Kresna padha karo aku iki mbahmu. Nek kowe arep sungkem karo wong tuamu, mesuk karo mbahmu ayo tak dereke. Ayo tak turke. Nek kowe arep ngrusak jajak dosa kaya kanca, kowe arep mudi tuwa masra ilang karo matine bapakmu, bapakmu wis pantes modar mergo wong ora duwe tata krama. Ya kuwi sing tak karepake. Kuwi sing aku ora trimo. Ing ngatasé eyangku kok mentolo karo anake dhewe kuwi kabeh ning perkarane. Kuwi kabeh ning perkarane. Kabeh mesti dipetung tuna lan badine dening Yai Prabu Kresna ya mbahmu. Mulai saiki manunggal nang negara Hastina. Aku ora bakal manunggal. Lho, kowe wangkal. Aku ora perkara wangkal. Gelem manunggal ya nugel gulune Nata Ndarawati Eyang Kresna. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Gelem manunggal ya terus nugel janggane Nata Ndarawati. Iblis lanang bangsat netangi kamurkane Curiganata. Diapormu kaya ngono arep aku wis tuwek kaya ngene iki. Dugang raimu ora pecah dadi loro jututan Baladewa bayat kowe. Rada ngarep kene. Asem e cupet to. Wis tuwek kok ngeleng tuwek ndasmu iki. Tuwek nang rajang-rajang tampilmu. Ora gantara dino rajang tampil. Ayo, iwa. Oh,
apik tenan Mbah Nersu. Dengarmu melancar. Wah, ayo wis sepuh kok ya, senengane sok aneh-aneh. Aku nek ora takon ra gelakan nesu. Aku wis pendhita aja seneng. Aku wis dadi beneran grojokan sewu. Aku iku dhewe duwe lawan sabar. Ora kena nesu yang mergo aku meng kepengin nuruti supaya ditonton karo putu-putuku ta, Mbah. Wes. Nah, wis ora kuat omong rasa omong. Ora kuat omong nganti dipeksa ngasuse. Aduh. Aduh. Jono, piye? Edang. Heh, edang. Jalo edang. Mention hus. Awe wis ora tau. Opo? Si Mbah Durigonoto ngelekar, Pak Manu Mbah. Opo ngelekar? Perang kurang gawean. Gerangan yo perang barang. Rambut wis putih nek mlaku tak nganggo teken. Perang barang. Mergo putumu. Ono opo? Aja sino ngejajahi aku. Mbah. Jare kowe mbiyen nek perang apik. Kowe mbiyen nek nesu apik. Mbok putumu dicontoni nek nesu piye, Mbah? Aduh. Wah. Aleman. Oh, mergo durung tak ajar kowe. Mergo durung tak wetan to kowe. Simbah kok yo malah wetenge dipejet ra iso ambegan. Wah. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Tangi, Mbah, nek wis ngaso napase tangi. Mbah. Aduh. Tangeke. Yo. Tangeke. Iya, iya, aku wis ngerti nek tuwa ki ora ditangeke ra tangi. Ra tangeke, Dok Adil. Ah. Aduh. Wah. Duh. Wah. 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 Nuruti karo kowe ora bakal. Haning iki sawarko rung kecekel lho, Mbah. Loh. Lah iki mau tak ajar opo? Eh, rasa seru-seru, rasa seru-seru wis. Samadyo wae. Iki mau wonge tak ajar. Aning urung tok rangket sampean kebacut kentekan napas. Kono isih melayu. Loh. Wah. Jayasena. Apa? Sing dicoba ora ming aku. Terus mbahmu kae ngopo kae? Gloyor-gloyor ngono kae ngopo kae? Biyen mbahmu kuwi wow, tak setan tak kandhani. Sing jeneng Werkudara. Kowe nganti kondange dhewe kowe entuk critane para piyai sepuh. Werkudara, mbahmu kuwi nek sapa sing wani karo Werkudara? Ora eneng. Bratayuda kuwi persasat. Tangane kuwi iso getih tak kandhani. Saben gawa gata rujak pala diglundhungke ning pabaratan. 3000 prajurit cilik-cilik mati kegires gata rujak pala. Loh, iki tenan ra cek. Aku kuwi gumun kok. Lah, apa nek kowe gumun copanen? Cobanan menro mbahmu banjar jumut kali perang piye nek ora gelem aja gelem diaku mat putu. Oh iya tak bedane Mbah nek nganti ora gelem engko aku moh dadi putune aku ngojo-ojoi Kakang Sasisrono Kakang Ganu ah kono kono aja-aja ono mbahmu ya iki Simbah Curigonoto wis maju perang. Yo. Ning Prabu Sawarko rung kecekel. Mergo mau arti cekel Simbah Curigonoto wis kebacut kentekan napas. Terus dari Simbah kakung iki nek perang top. Sing kandha sapa? Sing kandha wong akeh.
Ya pusi. Tenan apa ora? Ora. Aku biyen rawani perang. Aku kundange jare biyen ning Bratayuda sampe nang Gregada kuwi tok glundungke nyawa pirang-pirang mati kabeh. Sing ngono sapa? Wong yo aja gampang percaya karo kabar. Wah, mbahmu iki wong apik-apik nadian gedhe kaya ngene. Ya aku nek kon perang ki nyingkiri wegah. Utangane ngopo iki ngono? Wis tuwa iki gampang keju, goblok. Guyuten. Oh, mulane nek njaluk rokok saiki kok tangane kok ngene. Ya wis tuwa, wis buyuten. Mbak, mbok putune dicontoni. Mbok putune dicontoni. Ora. Kuwi dadi kewajibanmu sing enom-enom sawarga ecekelen. Wong tuwa mingkari nyawang. Ya sekali-sekali putune iki dicontoni perang ki ngene iki. Nek sampeyan ra gelem perang, aku gak dadi putumu. Ora ndi putuhe ra apa-apa. Aduh. Iya iya. Perlu doro. Oh. Mbok yo nyontoni karo putu-putune. Anak-anakmu biyen debyo Sura Sekti Kalintang jane limrang. Antarja mati ngiklasake pati uripe kinarya tabuk tawring kemenangan para Pandhawa. Nadyan kuwi anakmu isih urip. Ning wani mati kanggo kemenangane wong tuane. Giatut kaca. Nadyan perang ing wanci wengi dheweke uga notokake pati uripe. Antasena sing mateni Betari Durga karo Bathara Kala bebarengan karo Wisanggeni wani ikhlas mati disiki sing gerang ming labu karo sing tuwa. Jaluki putune kok ora mangkat kok. Ayo sawarga cekel. Kok tak delok napase wong jago perang biyen ngono. Agage. Kake mangkat to. Ora mangkat aku ora sago. Mangku bari kuwi dadi ratu nang Gestina. Le tiba ora bener. Senengane aneh-aneh wis tuwa barang kok mlumpat. Sikile iki wis ringke. Aku iki sikile cacate nggo kacamata barang. Aneh-aneh. Wong sikile dinglange putra didi kempot barang. Aleman. Cerewet. Ngadeng, Mbak. Sawarga cekel. Menunggu wae cekeli. Lah jebul isih sentosa kowe. Mbangane aku bar kudu. Nyatane aku wae nglekar kowe sing iso ngadeg jejeg. Aku nganggo obat. Caedan. Nek ora ngono wis ora mampu. Wah, aku dadi sok atiku seneng ning ya sedih. Sedih ngopo?
ketunggon simbah-simbahku satrio pengpengan jaman biar yang saya ini sudah tuwek-tuwek napasnya sudah ini nesu ya medeni walaah barang itu rong menit kelekar rong menit ini sampai banget simbah mereka udara yang ngono kita ini mengangkat mau duduk jeng wup barang anjlok sikile ra bener ya wis boyoran kabeh wis dibongkari ya Mbak wis kon bubar urung anggap ora sawarga kowe aja kaya ngono mengkono ora dodo adil dene kowe isih ngakoni kalone yang mung Durawati isih ana pangapura karo kowe manunggala karo para putu-putu Pandhawa amapanan negara Ngastina lan kowe bakal direngko menawa dadi sumitraning putuku Simbare Gesit. Iye Kanjeng Yang kula kula ngaku kalepatan kula ngakeni kalepatan kula Kanjeng Yang. Durawati sing tak karepe ya kaya ngene iki. Trubusaning satru telik Mangindrajaya ingkang bakal gawe ora tentreming negara Ngastina. Tak jaluk panikesit jumeneng kabeh wis tentrem, ayem, ora ana apa-apa. Yo. Ayo padha dinteni negara Ngastina. Ayo tak dherekke Curikanata kakangku. Rekake mono pancen bebutek banyu bening kana negara Astina. Ning lha kok ora spiro kekuwataning Prabu Sawarga wae dalah tiwas tak. Tak obong atine supaya ora nrimakake marang katentremaning para Pandhawa. Ya. Kertiwindu iki anak patih sengkune. Ora lega rasane ngatiku yen to aku ra mudi tuwa malsara wirang sedane wong tuaku. Nadang tekan ngendi wae aku mung bakal gawe rusak. Aku mung bakal ngedu antaraning darah Pandhawa siji lan Pandhawa siji ning ati. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging lir kincanging risang mawe gandrung wirat moko wisantoro eneng opo nalika semono aku pancen kencan Senayan karo aku iya kepengen nonton jemenengan negara Ngastina ya kuwi jemenengane Nalindring Ngastina Prabu Parikesit pancen bener mengkono. Lah terus ngopo kowe kendadak mandek mangu? Mergo aku mitung nglawan tembunging Kanjeng Ibu. Ibumu paring dawuh apa? Yen to aku nonton tuwa, aku ndelok jemenengan ana ing negara Ngastina ora dikeparangake cedhak-cedhak. Mergo yen to kawanguran mengko mbilaeni. Lho, mbilaeni tegese piye? Wisantara. Ora jeneng golek-golek kuwi tak kandhani. Satemene aku kuwi anake Kanjeng Rama Irawan. Mongko Kanjeng Rama Irawan kuwi putraning Raden Janaka. Mongko Raden Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Ateges Nalindra Ngastina ingkang bakal jumeneng kuwi isih klebu sedulurku dhewe, mbok menawa kuwi isih klebu kadangku tuwa. Kowe kok sik to, kowe nyemoni aku kowe, ha to. Kowe nyemoni aku.
Sabab opo? Mergo aku ya diweling dening Kanjeng Ibu. Wondene bapakku kuwi Raden Wisanggeni. Wisanggeni kuwi anak Janaka. Mongko Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Lah aku ki ya klebu putu Raden Janaka. Kowe sing nyemoni karo aku. Aku putu Janaka. Aku ya kowe lah yen ngono kowe ki dulurku Wisamuka. Wiratmoko jebul kowe karo aku ki isih tunggal mbah. Mula kok tak waspadake kowe karo aku ki rada persis. Iya. Kowe duwe andeng-andeng. Neng dhuwur mripat aku duwe nandeng-andeng neng kelek. Ya aduh sungsate to ya Wisantara. Lah iya Wiratmoko. Lah saiki piye? Ya ngono ayo caket ana ing negara Ngastina. Syukur bagi soro kalawan Kanjeng Eyang Janaka. Yen pancen kuwi Kanjeng Eyang Janaka, aku pengen ngaut pepadane. Semono go, aku pengen nyembah karo eyangku. Cuma ngawur-ngawur wurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tetekoyo butola war pantriting turanggo esti iki sopo? Loh, iki sopo? Ana satriya gak kok? Dadi ngaglah nih dalan ora bucah kowe sopo? Yang kowe takon aku jenengku Wisantara. Wisantara, yuk aku anake Kanjeng Rama Wisanggeni ing Kusrawana. Aku Wiratmoko. Wiratmoko anake Kanjeng Rama Irawan. Uga kapernah aku wayahe Raden Janaka. Semono uga aku wayahe Raden Janaka. Aduh putuku ngger cah bagus. Walah ora ngono ketemu nang kene ngger. Kosek to. Lah kok dadi kowe terus ngrangkul karo aku? Yen kowe durung tau wanuh, yen kowe durung tau tepung takono. Yen kowe kepengin ngatur padane yangmu Arjuna, jagat wis dadi paseksen iki ingkang aran Raden Janaka. Lho. Apa iya? Iya, pancen mengkono. Lah kok dadi Kanjeng Eyang lenggah nang kene? Wisantara, Wiratmoko ora guna nggonku labuh kawan negara Ngastina. Tak rewangi perang gede Bratayuda. Aku mateni dulurku tuwa para Sapa Kurawa. Niatku mung bakal napakke kamuktening anak putu. Bareng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Kalimataya lengser ke Prabon dina samengko sing lenggah dampar, ya kuwi si Parikesit putuku dhewe. Ingeng wis tinuding bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Nanging tinemune lah kok Parikesit malik tinggal. Lho, malik tinggal piye? Ngerti ya Wisantara lan Wiratmoko kabeh pepundene eyang-eyange Pandhawa Kanjeng Koko Prabu Kalimataya Kang Maswar Kudara apa dene adiku Nekula Sedewa ditundung saka negara Ngastina Parikesit gone lenggah dampar ke Prabu negara Ngastina adigang adiku ngadiguna ora nrimake sarta ora matur nuwun marang wong tuwa ning wong tuwa sing wis ceciklu sikil dienggo sirah sirah dienggo sikil golek ke kamuk ten putu malah podo ditundung lungo karo Parikesit. Wah lah orang tua apa eh. Kerti windu ki wong tukang ojok-ojok. Wong tuaku aku mbiyen seneng nglincipi carang papak mula nurun neng aku. Kowe ora weruh yen tak bentik-bentike karo gerangamu dhewe. Ayo, mesti geger Ngastina.
mergo nom-nom manis podo tak iseni tembung-tembung supaya wani karo gerangane. Ono bocah nom bagus-bagus. Wah, ono cah nom bagus-bagus, Gong. Anakku. Anakmu sapa ora? Anakmu endase gedhe kabeh ngono. Ya men, nek ra pinter. Pinter apa? Ditimbali, Den. Iki sapa? Ono wong bagus. Baguse ora jamak biyo-biyo, wis katon tuwane kok corake kebagusane isih ketok. Welah dalah. Kakang Wiratmoko, apa Wisandoro? Ana wong bagus mlaku jereng tengah ngalas kok. Nggawa garangan loro. Lho Gong dunake garangan. Men. Biasane kirek. Luwe apik garangane, terus mbaya ora apa-apa. Dagon karo aku Raden Janaka. Kok sik aja ngawu gawar ngawur. Hm? Lah kok dadi kowe ngaku Raden Janaka? Monggo ngerti ya, aku kuwi anake Raden Wisanggeni sing wis ora ana. Jenengku Bambang Wisantara. Iki anake Raden Irawan jenenge Wiratmoko. Padha karo aku karo Wiratmoko iki putune Raden Janaka. Lah kok dadi kowe ngaku Raden Janaka, mangka wis ketemu karo Raden Janaka ning kono. Ngandhake Raden Janaka ditundung karo Parikesit Pandhawa 5 dikon minggat kabeh karo Parikesit. Parikesit kuwi dadi ratu Dela wae kok gembelo ndhasik. Geleleng pancake. Aku ora nrimake dene wong tuaku lho ditunduki saka negara Ngastina. Aku arep bela wong tuaku. Petro, nun, iki piye? Kulo genahke. Saudara-saudara. Sampeyan ampun tak susih. Kowe sapa? Kulo Petro. Ndara Janaka niku dituturke ponakawan papat cacahe Semar Gareng Petro Bagong. Ndara Janaka tuku pundi-pundi piyane luruh ngenten iki. Nuwun sewu. Sing ketemu harus sampean ngaku Ndara Janaka niku wonge branyak utawa langap kaya sampean apa luruh. Wonge omongane persis kaya aku ngene iki. Wah, sampean dibusukke. Ndara Janaka sing asli niki. Wah, apa bener aja di obat abetke atiku mboten obat abetke estu. Estu mboten obat abet. Niki Ndara Janaka sampean wing ngajeng didu karo wong sing kurang tanggung jawab, mboten. Niki Ndara Janaka, kula seksine, kula Petro niku ndereke Ndara Janaka, wit niki bocah nganti wis dewasa nganti wis tuwek kaya ngene iki, kula ora tau pisah karo Ndara Janaka. Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Putuku Wiratmoko. Anak Irawan inggih Kanjeng Eyang. Eyang aku ngaturke bektiku katur ya Eyang. Iya ya, Wisantara anak Wisanggeni. Kae kok kaya bapakne ya, Gong. Ora iso basa. Malang kerik. Metenteng kowe tangane sing metenteng mlebu ngesak kaya didit-didit ta. Kowe ngece karo aku. Wis ora percaya aja didudut nek pancen duwe. Jaler tok jalur. Petro ini buka wadi senengannya. Aku ini harus nganggo trik ya. Nah trik mis kulino kenangan nganggo trik-trik warna-warna. Ojo gampang dibiduk dening wong. Ayungkir cah bagus cah loro. Ngetut ke kadangmu yang bakal jemleng noto ning negara Ngastina. Parikesit durung dadi ratu. Dino samengku isih kairit sowan ning negara Ngastina. Disowanke dening wong atu amu eyangmu Prabu Kalimatoyo. Aduh Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Eyang aku njaluk ngapura. Iya iya. Wiratmoko lan Wisantara ora dadi mangsa. Malah dalah.
ya bocah durung bisa ngulir budi. Nyatane bareng ketemu Janaka ingkang sak tenane dirimok karo Petruk kabeh padha percaya yen to aku ingkang gawe-gawe perkara iki. Kados pundi paman? Menapa sampun mboten wonten turas sing Pandhawa ingkang saged dipun du kaliyan para Pandhawa? Isih ana Danyang Suwir aja kuwatir. Sinten? Ya kuwi Adipati Pancakusuma ing negara Ngamarta. Aku tak sowan mrono. Nanging mangke wis to meneng wae. Mubang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning gukyoring kanigara sageter kene dunganing konglir wuwu sing pene panca menika sinten yen kowe durung tau tepung karo aku kuwi isih klebu pamanmu dhewe mbok sebut paman ya ora apa-apa nggih aku kerti windu Paman Kertiwindu ya pancen bener mengkono. Adipati Pancakusuma wonten dawuh. Apa panjenengan wis prisa sarta wis midhangetake yen to dina samengko mestina bakal ana pahargyan jumenengan Alindra. Sampun nampi nawala sedahan. Ingkang sampun kula tampi lan kula kadhawuhan sepadosan wonten ngersanipun pepundhen kula Kanjeng Eyang-eyang kula para Pandhawa ing Ngastina. Apa Adipati Pancakusuma bakal budal? Mesthinipun mekaten jer kula menika tinemu wayah dosa menuping badhe kula sandhang. Menawi kula boten ngestu padha dawuhipun tiyang sepuh. Pancakusuma wonten dawuh. Sareh sawetara. Upama ditlusur kanthi becik sarta ditlusur kanthi bener, tingkah polahe para Pandhawa ingkang mengkono mau mbuktekake lamun Pandhawa kuwi sawijining satra ingkang banci dibanci ciladan. Liripun kados pundi paring dawuh mekaten. Lho, ngono. Ing mesthine dadi ratu negara Ngastina kuwi dudu kok parikesit. Nanging turasing Sang Prabu Kalimataya. Monggo Sang Prabu Kalimataya kagungan putra kakung ya kuwi Raden Pancala wis pinuputing Madyalaga tegese wis ora ana. Lah, kudune ingkang nampa triman negara Ngastina kuwi putune Prabu Kalimataya. Ora kok malah anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Janaka kuwi satriya. Sing dadi ratu ning negara Ngastina kuwi Prabu Puntadewa ya Prabu Kalimataya. Mesthine yen ora tiba ning putrane ya tiba ning putune. Lah kok dadi parikesit dakah-dakah. Bocah sing ora duwe turas Nalendra kok wani lungo dampar yen ngono kamuktene Adipati Kancakusuma ing mesthine ngukup negara Ngastina direbut karo adine dhewe sing jeneng parikesit. Thank you.
langit kelap-kelapaton lur kinjang ing risang mawe gandrung Kanjeng Eyang ana dawuh mopo Putra Prabu Kalimatoyo samangke sampun gumolo ing tekad para Pandhawa anggenipun anekseni ingkang wayah nedya lengser keprabun Eyang dinten sak mangke wayah kula pun parikesit sampun tinuding minangka gumanti keprabunipun ingkang wayah pun Kalimatoyo mila sumangga anggenipun paduka badhe misuda miwaha dhateng keng wayah Kanjeng Eyang Jagat Dewa Bathara ya Putra Prabu Kalimatoyo ento pancen kaya mengkono pun Eyang ingkang bakal misesa kelawan kahanane putuku si Parikesit Parikesit wonten dawuh Kanjeng Eyang aja kuwatir ngendikaning para sepuh Eyang-eyangmu ya mung Eyangmu Curiganata ing Grojogan Sewu ingkang bakal tansah ngulatake sarta mangku nggon mengasta bawa perintah negara ing Ngastina inggih Kanjeng Eyang ora usah pun Eyang bakal nuturi ingkang akeh-akeh samengko lumadining wektu sira bakal tinuturan dening Eyangmu ing Grojogan Sewu inggih waton apa ingkang dikedikake dening Eyangmu ya kuwi Begawan Curiganata sira putu kudu tansah manut sarta mbangun miturut nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang Sapta Arga mula wektu dina iki tak sengkake ngaluhur sira gumanti keprabuning nata ing Ngastina Prabu Kalimatoyo dak biwarake mring sagunalindha kang padha lenggah lan kabeh para kadrang putra wayah Pandhawa muga anek senono Ngastina linenggan Nalindra ya kuwi Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna Jagat Dewa Bathara Jagat Pangestu ngurwih latar wah lah kok ora montro-montro bocah wingi sore bareng nganggo busana ke Prabu Biyuk ya sumara cahyane kaki Prabu Ndarawati wonten ping adawuh yan mbok menawa pancen bener apa kang dadi ngendikaning putu Prabu apan pancen bener lan wis bener yen to Parikesit ingkang asta bawat pemerintahan negara Ngastina inggih Kanjeng Eyang biak Pono kawan betruk eneng opo suan tanpa tinimbalan matur sinuwun Prabu Paripurna inggih sinuwun Prabu Parikesit iya betruk eneng opo wonten ing Jawi mboten pangling menika menawi saking peningal kula menawi mboten silih paningal Adipati Ngamarta Adipati Pancakasurma ngamuk punggung mboten narimaken Ndara Parikesit dados Nalindra wonten negari ing Ngastina sinuwun monggo kula semanggaaken Arjuna Merata jaya merata imbang yen padha-padha Kanjeng Eyang Janaka ora usah dadak nutup-nutupi iki wis rinika daya dening panjenengan teko sampeyan muktekke kawan turas sing madukara nanging nyengsarake marang turas Ngamarta ing mestine dadi ratu ning negara Ngastina widudu kok Parikesit nanging Pancakasurma jeraku wayah Prabu Kalimatoyo
pari kesit ora mudhun saka dampar Ngastina tak opiak legane atiku. Bonco Kesuma, aja nganti netangi marang kamurkaning Eyangmu Arjuna. Nggir, ayo Rama, mesti ana ingkang adul-adul perkara iki. Ora usah ndadak kakean gunem tanpa guna. Ayo, kena mari kesit lungguh dampar Ngastina, lamun wis pecah sirahe Bonco Kesuma. Bonco Kesuma, aja netangi kamurkane Janaka yen nganti ku mlawe tangane Eyangmu Madukara. Ya yang mimbono kelik tiba ning mestakamu ora gladran kutah lu diraja dundang yangmu mbono kelik yen perlu buktekno Raden Janaka bocah dikandani Arjuna. Bungun jawu kosek, ojo mbok tangan ni Bonco Kesuma mengko muda ora prayogo. Mergomu bal babaling kanap soning Bonco Kesuma iki saka mangiran ing pun kakang kok ora kaya karpe dewi. Bonco Kesuma, wonten jawu kan jengi yang. Ayo moro prasojo, kawan yang bu Indrawati. Sopo ingin ubu-ubu bagi perkara iki, lan sopo ingin gawe Malik paningalik Adipati Ngamarta. Sekawit kula nampi dateng rawuhipun Kanjeng Paman Kertiwindu. Samangke lajeng tumuntun nuturi dateng kula sareng kula pitang-pitang jebul menika nyatanipun leres. Mila kula nyuwun kamukten negari Ngastina kosek to. Aja ngawu gawar ngawur. Kowe ngerti ora? Kertiwindu ki anak Sengkuni dumadining pecah gedhe Bratayuda perang kabeh mamarga saka cangkeme Sengkuni. Apa kowe gelem didu karo wong tuamu dhewe Bonco Kesuma? Petungan to? Menapa inggih mekaten Kanjeng Eyang? Mula ta mula nek ora ngerti kuwi takono aja nganti kowe gampang didu karo sanak kadang mitra kawruhmu dhewe. Kanan wis tentrem kaya ngene meso ae. Isih bakal ngobak-obak banyu bening ya kuwi turasing Sengkuni Bonco Kesuma unten dawuh nyawijiya kan para eyang-eyangmu sartane para kadang-kadang wayah Pandhawa Kertiwindu sak kancane mengko aku ing bakal purba mahasiswa kula semanggaken paduka Eyang Dewarawati. Kertiwindu niku sinten? Wis ta Bagong wis ora metu kowe jedal-jedhe iki ngopo? Amin takon iki kok. Kuwi anak Sengkuni Petruk. Wo setan iki. Temu di wonge. Kowe arep ngopo? Kowe arep metu kalah kowe tak kandhani wong kaya didaya. Oh lah terus Arjuna wonten maring ngadhaw. Mungsuh trubusaning satu sing ora iso dijak. Seduluran ya ming turasing Sengkuni. Nggih, sak kancane. Nggih. Ora usah dadak mbok wenehi urip. Petruk titip priksanen, Kertiwindu duwe kanca pira cacahe? Nggih. Ning aja ketok, nggih. Kok cepet banget. Ame do teng eblek niki napa? Wong edan ora. Anggere wis ngancik setengah papat kok mung apa perlune. Salah kepoyo. Iya, iya. Sapa wae Petruk? Kertiwindu terus sijine niku Gondrong. Gondrong? Bindeng ora? Mboten. Mboten, Gondrong. Terus sing siji gagah pideksa. Kula pun ngrungokke ngendikane sing doting glenik-glenik wau. Jarine Kertiwindune nyeluk sing nom Gondrong niku Dahnyang Suwela. Loh. Dahnyang Suwela nggih. Kowe ngerti ora sapa kuwi? Mboten. Kuwi anak Asatama. Oh, putune Durna. Iya, Petruk. Wah, setan ngerti tak jangka. Ha terus sing sijine gagah kuwi putu Dursasana, anak Dursala jenenge Dursabala. Kowe mlayu wae
Arjuna wonten paring adaw. Danyang Swira kae tiba ana jemparing inggih ngestaken dawuh. Petruk matura kok Prabu Curiganata nggih. Turase Sengkuni jek urip mengko ora nesu. Oh siap. Perkudara kon mateni Dursabala, putune Dursasana. Engko ra is rampung kabeh. Oh nggih, siap mawon. Mula ngestina niku mboten tau tentrem. Mula ta mula ngestina niku mboten tau iso ayem iso jenjem. Merga jebul turase wong tumbak cucukan, turase provokator. Niku ya melu dadi provokator. Sapa itu? Piye? Sapa? Aja seru-seru. Niku menggema ora kok. Sapa sing dadi turase? Sing tukang nyincipi jalan bapak. Anak Sengkuni jenenge Kertiwindu niku sing ngedu para buayak wayah Pandhawa. Eh, blas anak, nanti menungsane teng mriku jangkat cepet. Jar kowe. Sawoi ditepungake wae. Iki Kertiwindu kowe turas Sengkuni. Iya, dasar para nyata. Wah, bagus ora tedeng ngaling-aling. Pancen tak jarak duwe niat bakal ngobah-obahkan Treman Negara Wistina. Wah, bangsa tak kowe. Wah, mati karep kowe. Ora bang aku kowe. Apa iki? Iki apa? Iki pirang-pirang tanu ora tau metu. Mergo aku wis dadi Brahmana. Mula Brahmana ki aja nganti nyanding marang pusaka ndak tetel kabramanane. Ning mergo ana dapurmu. Nganti ki tak tokke meneh. Iki nenggala andani mapan ning epek-epek. Nek aku terus nenggala ki metu dhewe. Kowe tukang adu kono adu kene. Kowe tukang gawe geger. Ora pantes urip ning negara Ngastina. Ora pantes kowe diwene urip. Sengkake nyawamu kowe. Kowe nusula bapakmu ana ning neraka dadi tiping neraka jahanam. Setan. Su. Mangkel. Bu nyunyuk nenggala duase. Wah, modar kowe gedhe lareh-lareh kaya. Gubur. Tapa ke truk tahu yui. Mangkel aku. Gus Doro Janoko. Yo Petro. Warakudara Sawai Dursabala anak Dursala putu Dursasana pedot bangkelmu. Waduh. Yang geleleng ya bu lali aku raboso barang mulai nasi terus bu wajis canda cek dikasih jeblos ke lemah buru cah iya betul oke. Wah wis katon padang
Ini ki bolame. Wih ngaco. Iki ngapa ya? Lambe kok dicuwek nggo kuku ora. Mikira Petruk sing cilik-cilik lak singkirke ndak dadi bletuk. Nggih. Madangi jagat tok mungo-mungo paneng gunung-gunung toko pare kesit wis lenggah damper. Ya mengisih rasa godhang. Godhange ngono apa? Ing atase ratune wis seneng kok matiye ora ana. Kresna kakangku sing sajake kalepian Dimas. Turas patih ora ana kecukup bamung seko negara Ndarawati. Dawing Wang Pikrun Jatimurti. Mula ora ana liya. Namun ingkang pantes minangka dadi patih kejaba mung putuku ya kuwi Sidwara anak Samba. Yo. Lep ilang sanalika jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge sang
Manik Maya, bapak tepung ora? Manik Maya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manik Maya. Ayo, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asadok lho, Pak. Kosek Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah. Ya catur bojo, weh. Wong siji kuwi, ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sekdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedawe piye? Bagong, kowe nggon mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki? Supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kosek aku tak mikir, nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Lah. Pancen saidian Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Lah kok ana gurune? Wah, cah edan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku iki. Nuwun sewu karang wong ra ngedong e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu widi palilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwun ide palilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat ondo rante. Weh. Ondo rante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya, Pak, munggah kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing ondo rante, ana ing repat kepanasan tu muli mlebu ana ing Kori Selomatanggep. Windaramu Janaka. Waduh, aning Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok ndak tak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat-syaratane digoleki, digayuh.
Aning aku ora mungkin munggah nang kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute iki kayangan pirang-pirang. Ah, kuwi engko nek aku keblasuk piye? Ayo. Monggo ngono nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jambut nyawa iso, Pak? Ya apa dipati. Nah aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu Yama Dipati jabut nyawaku aku mati. Ayo. Ada? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha to? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak. Utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepenak-penake kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nang kayangan, Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ora? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng hus. Antil mencelat ora. Ana menungso ae kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawe wis, Pak. Please. Bagong ngomongane jan. Ayo karang samploke sawung ro Iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Panjen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh, Pak. Emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titis sing dewa. Berarti aku ki isih turas sing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe? Piye nolo gareng, Mas turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Betro piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni.
ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Nah, mataku Abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha ngandel ora ame ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semarok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru ora ngeparengake bapak nesu ya. Eh, ya engko aku tak nesu. Neng aku kena ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Wes rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Eh, ya wes engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora dorame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mung Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya kene rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Bu, kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbuh ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku kok ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapan iki. Gawe, Pak. Gawe, Pak. Eh iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma, sukma. Sinung maya winaya ing asapi. Ong sumi mentaleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup sapa sing ngempul pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing ong ong iling-iling diwonge Jawantah nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya tanon ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling andi bali rawipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru dadak sakoleng mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupi piyak kang mendung onyang madya padha Sang Hyang Jagat kiri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat. Yeah.
sinongati sinongati ceket kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra ae ana ae ana palumut tambra kanggeng awito deden ceng den cengan lingguh ngisor lingguh ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Eh. Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lha tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manikmaya Padurarjo sak praptamu Bathara Guru. Om Mas tu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya guru, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing lun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Yaya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu lun tampanana, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun. Pukulan. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Nyaya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Ngono, kuwi modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngaten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah condro di muka mawon. Sampeyan cemplungke kawah kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora.
padha goyong gon kuwi kawah candra dimuka iki papan neraka lho, Gong. Weh, ya aja. Aku ora mati kok. Bagong pangestu lon tampan ana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan di lenggah. Pukulun. Iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sak cepakipun kula aturaken dateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis ki omong, Mir. Kowe mundura, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair to batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya ndederek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya. Matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sebabipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupa buga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane neng kayangan. Hah. Mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage, kowe matura karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten, menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang, Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus
namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa nuwun mapunten Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun wonten ing Bali Martiyu Kundha Manik agelar sanggening para Jawata para widodara widodari samya manembah dateng Manik Maya inggih ingkang rayi sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dawuh parentahipun Manik Maya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Weh. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak wani nranyak ora tata krama wani nranyak ora nganggo-nganggo karo Bathara Guru apa ora wedi karo Soting Manik Maya Kakang Semar Bagong badhe kula paringi kajeng Diwondaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin amung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi nalika dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teko Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Diwondaru tuwin Jayandaru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syaratnya gampang ora pak nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngerusak pak kok iso ngono wis ora pak aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa aku mah nek panjang aku kasembadan neng aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak aja wis ora nganggo kayu Diwondaru ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah neng bapak aja nyembah karo Bathara Guru bapak aja basa bapak iki kakange Bathara Guru Bagong kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak sing goblok kok ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru otakmu nggane kaya ngantak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjat kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ala, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Hah, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon pukulan. Nek pukulan nyuwun syarat srana. Bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk.
yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru, kaloran kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Amili perhutani wae tak tegara. Pemenang yang milik Dewa tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara iki nek ora dadake perkara ora tekan esok Mir cah kok ngayal ora jamak-jamak ora wis kowe santai wae kowe meneng kita arep ngopo kula mboten sarujuk kula mboten matuk wani wan wonten jawu siap-siap omong mbokmu aku arep perang karo Dewa. Nggih, Pak. Ngestaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo Dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kulo garis bawahi aku kuwi wong bener wis aja kok sampean wis kerubutan para dewa ora bakal aku wedi kita bakal ulun banjut ha kita bakal ulun banjut banjut iki wae Pak banjut iki dipateni are dipateni po iya kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka ora masalah Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon nang kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik, nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu arep tok kleti sakarmu arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong iki menungsa. Mot sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tau wedene apamu? Gong wajan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, menesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar kak wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning koso baline. Sampean ora menengke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Rawe antas malang tak putung. Kita wani karo panjenengan ulun, sing tak wedeni apamu? Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan yang kawah Candra Dimuka siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani kane aning ngapa Emir mula to mula penyakitku ki ra mari-mari ngrasake Bagong. Lah kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku iki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ora entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh.
dewa lho, Gong. Ya ngapa? Ya ngapa nek dewa? Dewa nek pakarti nelek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men, ngapa aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esok 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yang ku kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ngono. Nolo garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben. Tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Kowe rasane ngendi, Reng? Ya. Petro rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rombes e. Omong kemu meneng ijen aku. Ora aku ya nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, wis kono ngarep. Wis, Tru. Ya. Ayo, Pak. Ya, Reng. Ya, sing ati-ati kono. Seneng aku nduwe adi sing ngene. Kowe omong apa ya? Ora adem. Bareng nggih, Pak. Iya, sing ati-ati. Wis, lenggah sing saka kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok ngonangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot kuwi kok ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Iya. Ya? Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu rame, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak mertu njaluk. Ya sing ati-ati, Bagong. Ah, pethoke aja kuwatir, Mir. Netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakar yang kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jerumu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendhapa. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang.
Oh, bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nalagareng apa kowe ora ngiman karo adikmu Nalagareng? Susule. Sembah nuwun nak. Iya. Ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Iya. Apa perlune wae iki? Ndang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene? Iya. Bot-bote abot panjenengane ingkang maring dawuh. Iya. Kowe karo aku ora bakal bisa selak. Jer panjenengane Bapak Haji Kundang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Iya. Yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh nok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng panjenengane Bapak ing ngaturake donga kala mau. Iya. Wis ngaturake donga udane iso sirep. Ya, matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa, Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa? Maju Teknik Utama. Ya, nek ora kleru. Ora mbok gatekke panjenengane pidato barang ora mbok gatekke. Iya enak. Iya. Iki mbeng iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun lewayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundenku Bapak Ki Mantep Sudarsono. Iya. Terus mau mbeng disambung panjenengane Raka Masmul Mulyana. Iya. Terus iki mbeng iki awak dhewe sing didhawuhi dening Bapak Undang. Ya, matur sembah nuwun.
percaya karo awake dhewe ya, Mak. Iya. Iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo sapa? Karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning kene sing bakale sesuk ora ketang sak propirane ya bakal nampa apa jenenge iki dadi karyawan. Ya, panjenengane bapak kundang ya wis dawuh kaya ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Ya. Aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe. Ya. Engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae? Ya. Urung wiwit wayange wis ambruk terope. Ya. Lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awake dhewe kudu nyaur. Ya. Ya wis konsekuensi ra apa-apa. Ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun papane Bawera tarupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi. Panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih, no. Iya. Kok kagungan gamelan wayang akeh? Mergo Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang. Oh iya. Separuh hidupnya untuk wayang. Dadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto nang Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngambil wayang gamelan. Oh. Heeh. Monggo tanpa hitungan, no. Iya. Ngono nek disuwuni pirsa pintanu nyewa pinten Pak sak karemu sak anane dhuwit mesti ngono kuwi no. Oh iya dadi kepenak. Iya. Mula panjenengane iki luar biasa. Iya. Lan Jakarta iki pendak-pendak eneng wayang, pendak-pendak eneng wayang iki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kondang. Oh dadi